Gusti Pangeran Beber Wayang Pekliren wonten janturan kanan miwah janturan kiri ketembi maring parah pujangge kerekah maling kinata perawat wonten kaika adi desa purwa tegak arneng siji adi niluwi desa sepuluh yen purwa arneng kawida ketambah di teng Jawata kesangga dining pertiwi kasongan dining angkas gumareng pewayangan ning pundi ingkang dados bubukaning cinarita wonten ing negeri Amarta Indra Raste Amarta Indra Raste ingkang kesebat negeri Panjangapunju ukir pasir gemah ripah loh jinawi dawa cature dhuwur kratone pasir ngungkuraken bantaran ageng ukir ngadepaken pegunungan loh jinawi kraton kang boten kirangan sandang kalian pangan subur ingkang samyadian tandur mirah ingkang samyadian tumbas ambara yate jalo istri samia kegriye mboten wonten kang boyong kelas sabantal ayem tentrem sedaya katarah harja sinten ingkang linggih ing setinggil binaturata sami pada bayar Pak mboten gantun panggulu pandewa yang saking mandala iri jaya sena warkodara bima sena ya inggih sami sinten ingkang wonten ing palongkeng bima pahu lareh sakembaran tiang saking sawo jajar bocah silih asah silih asih nakula kalian sadiwa
sinten ingkang wonten ing Palongkeng Prabu Dharma Kesum tiyang saking Kadipaten Madukarek Satria Arjuna Janaka Margana Kumbang Ali-ali ya sami mampu sinten ingkang wonten ing palangarsanipun Prabu Dharma Kesum Raja Dwarawati Sri Nulia Ngalendra Kresna Dewa Kamanusan ya inggih sami sinten ingkang wonten sawingkinging Sri Nulia Ngalendra Kresna Pujangga Astina Dangyang Kombayana Wikudrona Begawan Menak Angga ya sami mawon astane rekep silai dedasaran gumalipit lir kadya onjem onjema ing siti ajri ningali pamurjeng tiga wawu kapotak rakai kedin bos kalimantan nang rakai aja kelamu kawadar fangan diganipun Payung Agung Amara Manis Arum Alon Suwandeni Bapomas Kula tingali kaya wonten sarawe kadang kula duarawat Tentu mamai sini segede Sibu yang ilai
panjenengan sumadung rawuh nyumponi undangan kula sederenge kula wedhar pangandika kalih panjenengan kula gancang nyukani puja pangestu panjenengan nyukani puja pangestu mateng kula nggih kula tampi puja pangestunipun panjenengan sambo sebesa ketika sebesa korek keting mamane uwu ingin abdi mamane abdi kula sungguh dumateng sak inggiling mastaka kula bimbel dumateng sepucuking rem moga dados keselamatan kula sing dados palang dada ning negeri Merlaya lan uga bilih pan kakang ngetalatan cuma dong rabu nyunak ngagungeng pangapunten Yayi Prabu mamane selepi bapak erat tetowel bapak abdol suwinggingipun panjenengan kaya wonten sarawet ramah guru panembahan sokali katuran sarawet panjenengan ramah untuk ngerakai keding bos Kalimantan bapai uku-uku aku coklamu kosana sawala walaika minar sonar jibril jibril cuma dong rawuh pramila amak diundang kenging panjenengan mangga sampun kali-kalingan sendang sinaroka tinggal belak-belakan kemawon bantun mama isi sekedik sing gue layan jate dewe aja sokok lemu Bapak ini ngomong-ngomong, mama yang siap-siap. Untuk berpere-pere,
napak panjenengan sedaya ninggali utawa nimbali sekateng para priagung-priagung bilih wonten sukarya kang wigati tinggal blak-blakan kemawon sampun mindel mawon sareng bapak lati pegadi bapak lati bapak abdul sesepuh serang sembali lagi sempat punya aja aku mempegangan balik aja luka pegang balik batang kansi untuk bataya sandari sarame kuning kembangeng kemenesi kepati kemasa Thank you.
dhuwur pumas. Rakabetar wajar kula tiyang dados pemimpin ngundang bawahan. Bawahan kedah wonten atasan, atasan kedah wonten bawah. Bener. Baka atasan kukudu ana bawahan, bawahan kudu ana atasan. Lir umpan mane wong jiwa seniman. Ana panjak kudu ana dalang, ana dalang kudu ana panjak. Lamun ana panjak e baik, langka dalang e mangsa beresak. Ana panjak e langka dalang e mangsa beresak. Mun singarane panjak duwe hak lawan kewajiban. Kewajibane panjak dikongkon manjak ku kudu mukul gamelan. Sacandak, saceklek, tupok siek masing-masing. Beli mungkin pengecrek ngadepi kendang, beli mungkin. Beli mungkin pengetuk dadi tukang suling, ku beli mungkin. Manjak singkali cilik mula, ya karuan nabu ma apa bega bisa. Mung patokane mung cuman ketuk wae. Mangga napap pramila panjenengan ngumpulaken sekateng para pujangga tinggal paparaken kemawon. Mugi kauninga dumateng para pujangga ning amarta. Kula mikiraken bab kahanan ning amarta indra pras. Amarta serang landah bahaya musibah sing boten saged di atas kathah tempat panggonan kang rusak gara-gara angin petung beliung. Akeh wong wadon rangdak gara-gara kenang gempa bumi. Ana maning akeh anak ati tin piatu gara-gara mbok bapane kenang tsunami banjir. Amar tak kenang musibah mboten saged di atas. Pramila kula ngumpulaken sedaya para pujangga panjenengan Raka Prabu Betara Kresna sing gadah ogan lepian punap bisa waras mulu ya jati-jati temun yang malu ya ning negeri amarta. Gampang ya bis aja digawe angin selejantan kakang uga ikut serta mikirakan ning negara amarta indra prasta. Sebab ana silokane Kresna ngawulane ning wong amarta, dewa kamanusan ngawulane ning rat ning dewa. Kula winang-winginane entes ningali ogan lebian kula pepundhen kula yen bisa waras meluya jati-jati temeneng weluya kedadi syariati. Negara rusak kedadi syariati ngangge punapa syariati sing dinggo barange punah
naik ngangge pun apa mboten ngangge wedhus kemdi mangga jipang min maning benteng Amarta anake rayi Prabu Jayasena patutan kelawan Imas Ayu Dewi Arimbi ingkang keasma Raden Gatut Gajah leres apa mboten rama panemban sakalima bener kasing kanggo korban ning Amarta iki karjaku bener sebab baka organe panjenengan sanes organ Rama organ mamaku beli bisa ngomong organ bisane ngomong organ baka organe panjenengan kalawan primbone mamaniku 11-12 sing 11 dia kayak sampean sing 12 dia kayak kula dadi primbone panjenengan karo primbon kula niku masih unggul primbone kula bener bakal si karca sing kanggo korban ning negara Amarta sebab si karca kuduwe darah suci bakal si karca ku sejen karo darah pengetuk sejen bakal darah pengetuk mawis darah campur baur
bakadare pengetuk mecampur karo dalaya wong randegan. Kelingan lagi bulan mau sing kepongko rojo. Mamane ditanggap ning tugu dumampir. Lanange manjak ning adi kula, wadone manjak ning icut. Lanange nabu keduk, wadone nabu keduk. Dadi padang letuke. Mung nabu letuke, nyrimpet di batur hampir ngebruk bae. Nabue diwalik ya, Pak. Luktik. Nabu jadi walik satu dua sing cilik dipit, nabu sing gede dipit. Bener-bener. Mangga pripun salanjuté? Gatot Kaca sanes kuasa kul. Gatot Kaca kuasane rayipi. Jaya Sina ikas Pritiana Gatut Gajah daripada rusaking negara kaceluk Pandawa. Jaya Sina ikas ora dianak Gatut Gajah. Bener mader baka anak mamas bisa gawe maning. Sing penting bibite masih bapuk. Dinten pundi kula pangkep ngilari Gatot Kaca. Lebih bagus, lebih cepat, lebih bagus. Langkah dina sejene ilah dina saya. Mangga panjenengan katuran lebet Rayi Arjuna kelawan Isun Sri Nulya Ngalenda Kresna mboten kantun ramak panembahan sokalima. Ajemelang maka mama pusing penting bagiannya ulu. Mangga direk karsanipun panjenengan sekala punika dereng kondureng merpiagung astin gelisewo ngomong gang sange kidalang sang lagi ngawanyang punapa didadosaken ganjang wau wonten praptaneng pandita tua saking ketepa kekulun campur asun kekulun
kumiyo sampun lali selawase sampun lali bayi somore memakan goreng gantung bos kompore gede sarang bos wadusnya gede bapak yang umum mama yang sati gantung bapak retret tuwele gede sarang nang rakai gede bos Kalimantan dewek bapak abul sesatu serake Mm-hmm.
enggal kewedaripun pepayung agung amar tekuas pada kakenan netrani sungkang lor kaya anak sarawe pandita tu sedurunge isun sanggrama toya sasirapeng dramas sekul dinanjung isun disambikan dake mau panjenengan tiang saking pundi sinten asman punapa dugi dumateng pandopo agung amarta paling garap njaluk sumbangan sumbangan ketenger bakak potongan yang model gini tukang njaluk sumbangan jali samore mamaku aji mariono dewe katun kang mandore keding kang mandore muterake bapak rw ini saranjuk siriasnya kedinginan kene ayam ton dewe katun bapak rw penote keding bapak rt darata bapak pare mamaku aji mariono dewe